awas lu. Halo guys, jangan lupa like, comment, share, and subscribe RTV channel. Dadah. Alon. Ayo, alon lagi. Alon-alon. Alon-alon, Bang. Ambang alon-alon. Alon-alon le. Awas lu. Ayo tepuk tangan. Woi. Go. Lah kok Mayara kamu stok ya bangsat ya. Please, dalam. Kacamu stoknya bangsat ya. Lah kan sauto iso. Hah? Oh nek kowe kudu padha harus telan. Ya ini berhubung awakku koyo ngene, berarti aku gak salto. Golek setelane tak kocelok kok. Lah setel aku renek kok. Hah? Please. Gak golek setelan ya. Napa? Pak Supar. Ojo. Maestro lho maksamu. Bahaya. Ya roh maestro. Bahaya. Maju. Iki enek wong teko anyar iki. Ki kuwi engko maju ya to. Sirah ki kira-kira nggawa ning Depa. Gak. Kowe tak omongi nggo helm. Wis ben lenggah nyeluk ning kono. Ki nyapo corone rene iki nyapo? Please. Oh iya. Ayo. Iki ana sesepuh lho, please. Napa? Iki ana sesepuh lho. Nggih. Mas Sina karo Mas Kailo iki dodok. Iya Mas Dodo, ora apa-apa Mas Cino, Mas Dodo. Nah. Ganti. Ayo sepuh-sepuhan. Mbah Supar ben ningali. Iya, Mbah Supar wis umur sakmono ki pokoke kon delok ae. Ayo gak iso. Bisa digawe iki. Yang kuwae sik, Mbah. Juniormu lho. Iki sing nom urung juniormu lagi. sing nom ketone kadidayane. Lah iya. Kudu ngono. Ayo Mas Cino, sayangku. Iya. Ayo. Aku suka aku. Ayo. Ayo. Kita cok. Ayo maju. Maju. Awas.
cukup ada batore. Iya, ora apa-apa Pak Jonggo, bajikom ora apa-apa. Wis. Oh, ah. Yo. Ayo. Awas ga, rodang. Ayo. Tepuk tangan. Matur nuwun Mas Ipis. Wis. Ayo. Oh, ah. Do. Wis. Oh, ah. Oh, hey. Oh, hey. Sa sa. Oh, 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 oh. Do. Oh, ah. Oh. Yo, setelan kawak iki. Mas Dodo karo Mas Cino. Yo. Ceples petok penggemare. Ayo ples. Wis tantangan gak sida turu ning omah. Ceples petok penggemare ceples. Oke, dari sana ke sini. 2 kali loh. Jok kleru. Yo. Yo. Wes. Yo. Ayo. Yo. Ya. Peluk. Ya. Jangkrik tenanan to. Jangkrik kalau. Yo pindho. Kok gage lah mu arep nyosor. Ambang iki bagi ana. Lah kok gak enek. Yo Bang. Golek fanmu sapa ning Sapa? kene? Lho golek. Ora, aku ngisi-ngisi nih. Wong ngene iki bahas duit ngisi-ngisi nih. Lah terus? Oh ben dibahas mantene to. Nyapa manten jogrok ning kono iki. Iya kok masih pan eleng lho nek. Iya, makane kuwi. Mantan kita dadi raja dina iki. Wow. Aja mbak uwe-uwe. Oh, mboten cah diwewe. Jono. Berarti nek bengi gak apa-apa diwewe. ora bedi wek-wek dhewe. Oh, alah. Ya wis. Nggih. Iki ya ganti sesepuhe, monggo. Halo. Monggo menika Mas Sino kali Mas Dodo setelan kawak. Wes. Do. Oi, datra. Woi, yo. Woi. Yo, iya ngono. Ho! Hey! Ho! Hey! Oh! Ta! Hey! Oh! Ya! Oh. Enggak tetap bodoh. Wes! Do! Wai! Datra! Iyo! Woi! Iyo! Hae! Oh! Ha! Hae! Oh! Hey! Oh! Hey! Oh! Sa! Oh! Hae! Oh! Ah! Disik sawetawis matur wonten kumandanipun adzan asar. Mirne komandan dan asar. Ayo wudu